Mapan senajan toko lumatenggo salah kedaden karo raga jati raga panutswaning Hyang Bathara Wisnu sangka sungkawaning penggalih nimbulaken pengari bawa ingkang langkung ageng iya tandraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit tangisi bumi lindu sedina kaping pitu prasasat jagat kaya den interi tintrim para kawula ketiga dawa lemah bungkak bleduk mangampak panjeling sati gumarang pangaluping asu ajat yuning goro-goro nimbulaken sungkawaning para kawula ora ngomongaken para kawula merta padha senajan to mino akeh kang mati kesatan marih senajan to satu kewan akeh kang samyo sirno tan antuk bobo kabukti akeh tantu kang mati kapentanging telo dadyo ilanging kekuatan para kawula kang sami antani prasasat udan tangis merca padha tandang yo tangising langit udan balasala wungsa gluwung pating palengkung tejo mangkara-kara dedet irwati gunung longsor tarung padha dene gunung lemah-lemah katon ambleg akeh mandira kang sami gugur angadang dalan blasalir babatan pating yen katondro bumi kawan langit tangkep-tangkep polindang pindhuti tontor-tontor dadati pating klawer senajan celaraton pating celorot bawang selama nangkep ke bujat-bujat to soran yang kawah gumaluduk lebih sembentet no gunung banyu lirkin buru kebur wawalian puncaing gunung jamur tipe kaya ambrul-ambrul pecut penjalin tinggal kopat kapitan petite iwanan to bugo polah kaya dini tangku wawong geniro nyonggo bumi akeh dewa kang sanyukan toko widodaran jelek kepati songko pantring goro-goro sang iwang permesti Bathara Gunyandak tirto kamandanu patetesaken sirping goro-goro tumraping suralaya medhak dhateng merta padha jumbuh dadya sadiga swarane nganti pindha kula gundul gelap sosro sewu kaya gelap sewu muni bareng yen ngacondro kaya bisa nyigar jagat swarane goro-goro sapa tambu sapa wis jalma kang kuning timbuling goro-goro marmani kinari ngurmati midhiro Kiai Semar saat madani trima kandha kang samya gegojegan wonten ora rombo yaning yaning talaga kadilangin mambang kepasulan nepa manika thank you.
jati kapat mongko kalimotan dolo mongko kalimotan dolo ae ono tong pepetute ulana pangiriting kebodhongkul sa asise sapiku marang oh pangirite ulang sa wening sir kocap guru-guru kang bisa miwitilan mungkasi guru-guru kejaba mung pusakane para titah merta padha ya pusakane kraton Ngamarta wulu jumbu kang peparap Kiai Lurah Semar Badranaya apa marmane Kiai Semar saben mijil kinurmatan guru-guru iku sejatine amengeti rikala jaman medune Seman sepisan momong Bambang Permane yo kepareng peparap kinurah Badranaya yo bojo gati yo Nayantaka yo margo ewuh saknyatane iku Sang Hyang Ismaya tembung Kinurah Semar yen digagas akeh para kawula kang sami samar dulu marang Kyai Semar awit yen titah merta padha kok mawa tejo nang nyatane yen dewa kok katon popo sudra Yogyai Nayantaka Naya Ulataka Pati yang diwespadaki ulati Semar kaya wong mati awit ing kono ngeningaken cipta mawas marang gak iping diwo ya Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat ulati Semar manut karo lakuning bulan yen bulane tanggal 6/6 ketok menter-menter jalaran nyekal duit yen tanggal tua melu tua netepi marang kamanungsane Kyai Semar Badranaya nang yen bulane geranan wonge kemulan sarung turu margo ewu margo dalane wus ngarani perkewet yen to dinulu jalaran candrani apa kakung apa putri kabukti yen kakung dodo mungal pindo pawestri yen westri nyatani kekuncungan lan beberingusan bujo gati bujo pangan gati kekawining lintang kersodar lintang tan ono kangru bido nyatani kudiwo kamanungsan momong putra tetigo lembajeng kilurah nolo garing panenggak kantong bolong ragil kilurah bagong tembung nolo ati garing wis ngarani garing sapa sing diderke kilurah nolo garing wong sing kuat prihatin ngesat rogo garingake marang atine awit ing kono bakal ngudi marang kawiryaning kebatusan mula digawe mripate kira awit sing dilirik dudu wong sing apik nanging nglirik wahyuning kraton tangane cekot gambarake yen kula nalo garing ora seneng tumindak nyolong juguk apa maneh darbeke wong liya kejaba mingcok ndelike teke bojone sikile becik awit sing diderekke kula nalo garing duweni pasemon wong kang surti setiti ngati-ati kilurah Petruk tembung Petruk ikut kelantur sejatine iku mangsute patrap kantong bolong kantong wis ngarani sak bolong kuwi wis ngarani terus kilurah Petruk patrape bisa ngemadai ngelmu kang migunani mulus najan to apa wewejangane tetep amuk jalaran ing kono
watak ikhlas kantong bolong, watak ingkang jujur. Mula digawe dhuwur piyayine mergo sengko pancen dhuwur penggayuwe. Ingkang ragil Kilurah Bagong tembung bo wis ngarani jembar go gaib sing ditutke Kilurah Bagong wong sing jembarake panemu ngudi kaiping dewa. Mula mripate digawe ombo nyoto kalamun towas padha tinggal ngerti wilangan dhuwit setitik lan akeh. Lambene digawe nduwer ora gelem nyatur tangga teparo. Tajem Kilurah Bagong. Mula padarane digawe gedhe padhae akeh. Ora mangan sewengi nguring-nguring kancane. Ing kono nembe dituta malok Bendolopati. Kekalih kabuncang dawah antais tebih tanenget marang Purwodu Sino Kilurah Nalagaring lan Kilurah Bagong nanging kosok baline. Matiyo sedina kaping pitu yang dewa durung marangake bisa ana merganing urip apa sababe wis kinudrat Kilurah Nalagaring arpa bisa mati sedina ping pitu nganti ora eling anggrana roti urip meneh. Tak nalika wilayah dadi dadi teman wilayah kinurmatan Sekar Pucung pungun-pungun casing kalbu panduluku sawise aku krungu tembang songko ngendikane Mbak Ayu Ngatirah mongko pasemone ngelmu iku ki pancen sing disenengi kanca-kanca kuwi anggere tembang pocong terus ngelmu iku ngono kelingan anggere tembung ngelmu iku sing gender kelingan ngomah. Petruk duduk karepe dhewe. Wong jenenge dan kandhingan setan ngono kae ya Petruk. Lah wong suwe ora tau ketemu kok ketemu gathuk wong tuwa dipolo dikanyoyo nganti diguang ora eling marang Purwodhuk Sina. Lho. Iki kaya adiku Bagong kok gilang-gilang kunarpane. Waduh, Gong Bagong. Kowe iki njuk arep eling esuk kapan, Gong? Dine wektu ngaso ya ora eling. Bocah kok kebangetan temen ora ngerti diundak-undakke karo wong tuwa, Gong. Kok lambemu kok jebres roti mas kok ngendi? Kek kowe nyolong kowe. Le kowe mau dikapakke karo Kakang Petruk Marata enggal tangi ya, Gong. Ning adate Bagong iki arpa muni semaput kaya ngepangger tak tintingke tembang sing apik. Luwe-luwe angger nembang barang miring barang mloyo kagok ketanon adat sing wis terus gregah nulaya tangi terus melung rombong nembang adate
sedaya nek kancane akeh anggar wis muni krungu tembang terus cek nyandak suling nggo cagak sirah tak tembangne ning ning nong Adoyono tak nembang iki maning Adoyono tak nembang tembang aku jenang selo jenang selo wader kali sesundiran nang siloki aku wader kali nganggu sundir kiwak sepat mulo batangani ngapuran toyen wonton lepat kawulo aduh yono tak nembang tembang aku kroncong asto kroncong asto piting alit welut wono toki gelang piting alit yuyu cepiting alit yuyu welut wono kiwulo mulo batangane jos melang wong ayu sun lelo lelo ning ngono ki ora mokal gelem lelo lelo ya sing ayu sing elek ya dapuri kok duwek duleke aduh yana tak nembang tembang aku iki maning aduh yono tak nembang semut sito pas semone wong anindo semut sito kirayat wong nindro kuwi ngimpi dadi layap-layap jroning nektra katon sira impen-impenen pancen para ibu-ibu wasis nek batang tembang aku wah ning upama aku ning nembang-nembeng bagong ora tangi-tangi becik aku tak dolanan karo gending sing kepenak enake sinambi dolan suarane biang ni pokok bagong rak terus tangi
gendeng apik-apik ora ana kancane omong-omongan. Lah wong krungu gendingan tak kontangi jebul mas saya angles mau cayane menter-menter kok dadi saya biru kaya ngono. Kowe tangi ya ya ngger. Nek kowe mati temenan kancaku nyolong pitik sapa? Moro to kowe tangi ya, Gong. Ning kok sok baline arep tak tangi sono ngantek ngentek keluh. Wong mati ini nek tangisi ora iso tangi. Ya ming muga-muga tak sesuwun marang dewa senajan to kowe wong budul ning temen tumindakmu enggalo pinaringan pepadang tansah dinuntuno marang kang gawe urip bisa oleh papan sing mulya murmat karo uripmu ya le. Ning dadi pangertimu Kanjeng iki anak dewa, anake Semar ku nek mati mlumah ngono kuwi marake larang udan tak omong. Nek nyoto kowe anake kiyaine adiku tenan nek mati kudu mengkurep ngetokake yen kowe semungkem marang ibu pertiwi. Oh, mati temenan kowe, Gong. Kanjuk jintre temenan. Tondo yen kowe mati temenan, Gong. Oh ya seben, muga-muga bojomu paringana kuat. Anakmu njuke lindang iso oleh ganjaran sing gedhe, sinau do pinter lan bojomu ya ndang iso oleh bojo meneh. Ning tat yo ngertimu nek kowe anak dewa kuwi mati mengkurep ora kena Kanjeng anak dewa nek mati mengkurep bisa gawe sangaring bumi tak omongi. Nek nyoto kowe adiku temenan nek mati kudu lingguh awet kowe bekti karo sing maha kuwasa. Oh, mati temenan ku. Ketara jadi dumble. Oh ya wis Gong, karang wong jenenge wis kebacut mati. Muga-muga oleh papan sing jembar nggon sing kepenak ditampa nggon muswita marang kang murba dumati nanging dadi ngerti mule. Anak dewa ki nek mati lingguh ngono kuwi marai medeni wong liwat. Nek nyoto kuwi anak dewa temen nek mati kudu mlaku-mlaku awit njogo katentremaning keluarga. Mati temenan ketara njuk mayeng-mayeng. Rumrem. Ya syukur Gong kowe kok njuk ngestu padha marang wong tuwa ning dadi ngertimu. Nek mati karo mlaku-mlaku ngono kuwi nek kepethuk sanak sedulurmu ditakoni kowe ora iso nyiwara dadi ora dadi kagoling sedulur. Nek nyoto kowe mati temenan ayo padha omong-omongan. Kowe tau weruh mayit dememeng kowe. Kowe tau weruh. Akhir iki samong. Ana wong mati kok kon mlumah-mlumah kon mengkurep mengglah kowe iki yo aneh jare nek mlumah nglarangke udan mengkurep nyangarke bumi. Kowe iki tak pikir-pikir omonganmu kira kena digugu mayit. Ana mayit kok iso gugu wong ya gek nalarmu kuwi. Kowe mau dikapaki karo Petruk go. Wis pokoke seksen ana. Ora mung kowe sing tak koneksi. Bumi karo langit melu tak koneksi. Wiwit dina iki aku mah srawung karo sing jenenge Petruk. Lho. Sebabe ora kena dijak pas duluran. Anane iki mung arep ngejak cerah terus. Aja kaya ngono kuwi, Gong. Yen kowe cerah karo Petruk ora apik ndak dadi tulodo marang anak putumu sesuk akhir tembene anak putumu yo do melu ora akur. Senajan to kowe ana ancaman wingi-wingi karo si Petruk kedadian kowe pancakara sakwentara nanging tak gambarake banyu kang pinerang. Banyu ki nek diris peso yo pisah ning mengko nek pesone wis dicukup pulih tepung meneh. Mula ayo kowe kudu sesrawungan sing apik karo Prek. Lho. Malah mak prek. Kuwi mrinani Petruk tak soto kowe. Dadiyo dalan moh nyawuk. Dadiyo banyu moh liwat. Wah iya. Nyawuk dalan nek remuk tanganmu.
Aku nek karo sedine Petro mangkel, nek karo kanca-kanca umum ora mandang sapa, tak rangkul, tak aku dulur Sinara Wedi, kuwi kancaku bebrayan urip. Urip tanpa tepungan, adi kleyang dadap ayo. Ning nek karo Petro sengit, ya mung siji kuwi tak sing tak sengiti. Wong kowe iki nek karo Petro ke omahmu ki arep-arepan, mongko latari dadi siji. Anak yo sengit karo Petro ki nak alatari ka tak pageri. Ngon kowe woh Petro ora tak undang genduran. Petro nggone Petro woh tak bakar omah. Kok nekat kaya ngono. Njune dipageri ki, wis men, anake Petro anggar mara nang nggonku, tak pentungi sing lenggek-lenggek. Awang kowe yo anak-anak, anak yo anakmu nang Petro. Anakku tak kurungi. Oh. Nek ngono ya semangsa bodho ora kena tak pringgake becik. Wong anggar mrene nesu dudu karepe dhewe. Ngerti watakku aku ki wong dosa, wong kakong kagulang aten, angger-angger diwarai, angger-angger diwarai. Aja wis. Kowe mau krungu aku tembangan gendingan ora? Yo. Ditoto gamelan. Ya, tak tatane ya, nggo gendingan. Kene iki gender. Gender kantong, siter kene iki, engko sing nyiter jingi kene iki. Kene rebab. Kene gambang, kene gonge kene ya, Ren. Sing rungkut, ayo. Wis ngegong kene, yo kene iki nek dalan kok nek ana wong ngraupi gong barang. Kok nek dalan ana wong ngraupi gong. Nah, kene iki kok nggo gawe temung saran mendene iki, kene iki sing keplok. Kene iki nggo gawe wadah, engko nek nganu besek. Ayo. Wis rampung, wis lendrope lak, heeh. Engko nek Petruk rene men melu rame. Petruk rene tak gulungi. Lho. Kok anger Petruk teko bubar. Bubar temen. Kok kelakuanmu kok ngono? Kowe gek kowe dolanan sing apik. Ya, pelok pos Slendro. Aku mau wis gending apa wis dolanan jineman Slendro. Saiki dolanane pelok ya. Pelok ya kena, pelok bempo pelok barang. Sing apik barang. Barang apik ya. Jaluk dolanan apa tak sediani. Sak karemu anggar aku seneng. Oh iya. Pelok barang lepetan ya. Ya, aja nginting lepetan dolanan. Oh,
iki mau nek ngerti dolanan lepetan pelok barang. Kowe iso, Bang? Kowe takon bab dol. Wah, duh gareng maido wis wis. Aja kok ming lepetan lah mbok ya lontongan nek ora. Kaya syukur nek iso upama aku aku sing dadi ibu waranggana kowe sing takon dadi pradonga tukang nyaut tembang iso. Iso. Ya. Lepetan lepetan angu dari angu culi janur kuning aning seti nyoseko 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 saut sing disaut kile nembang muni piye nah rak tenan jare iso angger aku nawani nyoseko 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 sautane nyolawuwe ngono yuraku nyo sambel nyo sambel le nyaut nyolayae jur kacang kawak dele kawak kowe barengi wong liya dadi yo sanak ngono wis wis beres wis lepetan lepetan angu dari angu culi janur kuning aning sati nyoseko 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 nyosambel enganu nyolawuwe nyosambel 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 nyomuntu enganu layae kadang kawak dele kawak wong liya dadi yo sambel wis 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 aja gong aja ya ora umum wong liya dadi sambel wis pokoke nek ning dolanan kaya ngono kuwi maraki ora seneng aku ana ndi ha ana ndi goleki mugini aku ya banget teng ketemu ora wah jan Bagong nganggo katok dawa nganggo jas katoke congklang jase cilik kalungan aljuk terus turu wah wes saiki kowe nembang aku nek nembang kalah karo kowe isin arak ngono aja nganti kalah Slendro popelok Slendro arak ngono sapa sing ngetok suwuni tembang Mbak Ngatirah anggulemu gini angel arek njaluk tembang apa mengko men diparingi Mbak Nyumasang jenenge dolanan dolan apa rondo nunut oh iya rondo nunut Mbak Nyumasang nggo Mbak nggo nunut rondo Nyimasan bocah-bocah kowe nyolong jahonge bayane diomai meneng bae suwe-suwe dadi mantune ngono nyolong jagung gone bayane damu amuk meneng bae suwe-suwe malah dadi mantune waduh cara kono nek ngono aku tak nyolong aku nyolong kowe dadi ampas apa iki mau jan apik temenanan seneng aku randani nunut
kendang orang urut tukang kendang nanuta sing tukang bonang nanuta sing tukang bonang. Entuk nunut tukang kendang kon nunut sing bonang. Heeh, sing bonang sing sitok ya tuwa. Sing sitok sik enom ning atine elek. Nunut kok layangan ndi-ndi. Randeni nunut tukang bonang orang nunut tukang bonang nunut asing dadi dalang. Nyuwun pangapunten, ampun dinunutke tenggene dalang nggih. Saestu pancen ngriku senes nunutan rondo sepisan menika kaping kalih niku sing nyemelangi. Nek niku mboten nonton kenging. Padha wae karo ya. Karo sik menerima. Nunu to sing dadi teruse terus monggo mbak. Sak teruse randeni nunut rumput konyang nyami-nyami baeng riang kendhing-kendhing ki padha duwe dhewe-dhewe. Randa nunut cara Banyumasan
beda karo pangulang gending yen rondo nunut cara ngayujo. Yen cara kene sak gambir sawit. Ning yen cara kono ya ku mau ngrubyuk-ngrubyuk. Ewadene ora saya sangli ning malah saya asri mergo saka pangulae. Kowe iso rek elo kepiye? Wes muni ah. Kowe sing dadi waranggana, aku sing kaya kanca-kanca pradangga. Randane nunut. Aku cengkoke cengkok bluju kok. Orang inang orang ngentut. Orang inang orang ngentut. Kuwi kleru ngemut. Oh. Kok njuk kok ngono. Ya kuwi sing lambene dikrumut wong udu. Semut, semute kuwi sing ra urus. Gendingan kok lewerna-werna temen. Nek aku iso jan wah seneng banget bareng aku ra iso. Wah. Heh. Wong loro e rumangsa kaya le rame. Baik. Wet plak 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 gamelane tumpuk kabeh mangkel kok. Kowe iki aja kok ngono kuwi. Petruk ki wong ora apa-apa kok ya. Ngopo, Kang? Aki Bagong nesu ket mau iki. Aku krungu tembang jogete kadikono wah apik banget. Kang Gareng mau dolanan lepetan pelok barang. Kowe ngene ngopo, Gong? Ora omong. Ngerti ora aku agane sing penyakit iki. Delokke mripatku iki kepiye iki? Mendono ngono. Abang ta? Heeh. Ah, rak ngono beleken iki. Mripat beleken kok diomongake kowe saiki arep apik gendinga supaya Bagong seneng. Yo. Slendro yo apik, pelok yo saya seneng. Wis coba le gendinga. Mangke kotak gending. Saman wong tembangane riyen ki Mbak. Lho kepiye to? Barang miring, barang mloyo kagok ketanon. Oi. Lenggah, kula tak gending sama nek kurung gending kula ambyar. Waduh. Kok rada nguto matiri. Eleng kula eleng. Kek tumon iki eling-eling kok Gong Dodo niki senes eling-eling ming pambukane tembung eling pulo eling jir pancanya towong niku yen ora eling tok gampang kelebon ing jajalanat. Ha iki jane kula mengajeng dolanan dendang kasemaran mangrungokke no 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 ni no na no. Kendangane mongko kendangan nganggo lagu kaya kroncong
nano nano nanene tang tung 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 tang tung tung tak tung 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 tang tung tak tung tang tung tung tang. Apa iki, Truk? Ana iki nek dijogeti, jogete apik mele. Jogete piye? Nganggo dikemandu. Riyen kiyambak adu sirah, irung, sikil lan sak tinunggalane mongko kemandune nganggo cara mlayu. Yo aku yo. Yo. Hari pertama kali kepala sama kepala. Iya. Kedua kali. Kaki sama kaki. Oh iya. Tiga kali leher sama leher. Iya, iya. Empat kali pantat sama pantat. Iya. Kali hidung sama hidung, iya. Kembali pertama kali, kepala sama kepala. Kang Gareng pinter, apa aku eh? Aku belajar ana tru. Ngarang ngono juk nyanak. Ayo kene arek ngono aku arek seneng kepala sama kepala. Tung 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 mengko. Ali. Iya. Ngale yo ngale kok nyurung-nyurung. Yo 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 yo. Tot. Sakit ta, Tru? Yo yo. Mengko sikep oleh. Menari pertama kali kepala sama kepala, iya. Dua kali kaki sama kaki, iya. Baik. Tiga kali leher sama leher. Empat kali pantat sama pantat. Lima kali hitung sama hitung. Aswe-swe yuk rusuh tandangnya yuk hitung sama sarung. Oh iya ya. Lali aku mak meleng. Padune ora teles meleng. Oh. Ora sing jenenge kepala ki apa? Lho. Anggapmu bodoh pak aku. Nek mata lho lagi mata. Hidung irung iku gombal. Nek cangkem ha? Cangkem mulut kolol. Janggut lho kepiye badhe mulut. Tenan ana gulu madi lakir ora. Weh wis. Anak-anak aneh padha ra genah kabeh ayo. Kowe sing marek gojek ket mau ora leren-leren sing mandani kaya terwelu iki ya. Wong udu aku kaya muni ya udu kowe ngono. Kok kon ngeplak tak keplak kowe. Petro wong kowe dadi buku. Aku ki ora marahi sing marek gojek ki Bagong. Ki sing diapur kok ember plastik iki. Wong gareng kaya aku kowe ki. Ha dene iki mah kowe. Mah Petro malah kowe. Bagong kowe gareng wah malah ting tuwa bocah ora ya ya wong Petro iki pancen bocah sing kaya lampur iki wong sing marah iki Semar lah pancen kowe pancen wong ora genah bapane dumsel-dumsel wes kapok ora tak uleng-uleng ming ana dite 10. Kowe iki ora genah kok gong ora. Kang Gareng apa ta? Ya ini Semar duka ning terus sowan ana Stinggil Binatur kena negara Ngamarta. Iya. Prayoga ayu gal padha ditut wuri ora ketan awake dhewe ngenteni ana jabaning
Kraton Ngamarta mengkono ta. Sakae tak tonton saka kene tejane kaya wis ketok mantel kaya Sri Karoron ana mercapada.